Haddatsana Mahmud bin Ghailana, haddatsana Abu Ahmad. Haddatsana Mis'arun qala. Sinten? Mis'ar. Sami tu syekhon min fahmin. Krungu sapa ingsun syekhon ing wong tuwa. Min fahmin saking paham. Qala sami tu Abdullah bin Ja'farin yaqulu sinten Abdullah. Sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu sinten Kanjeng Rasul, Kanjeng Nabi. Inna atyabal lahmi setuhune saenak-enake saapi-apike daging iku lahmud dhahri. Beda malih Kanjeng Nabi niki. Iku lahmud dhahri iku daging punggung. Daging bagian punggung. Nah, di sisi yang lain ben napa kersane sahabat iki yo gak rebutan dira. Jane sing paling apik tetep dira, tapi kersane sahabat mbok rebutan ana malih sing apik tak kasih tahu Kanjeng Nabi. Tak wae ngerti. Apa? Inna atyabal lahmi iku inna atyabal lahmi niku lahmul dhahri. Lahmud dhahri. Daging geger. Soalnya ada saking tempat pembuangan. Loh geger kok ana daginge bukane ki balungan. Loh nggih, memang sing dikersake Nabi niku ana sing bentuk daging, ana sing balungan sing paling sae ya geger. Atyab bahasane atyab niku ora mung apik tapi yo enak cara dimasak. Jadi nek jenengan ndamel ki apa jenenge kuwi jenenge tongseng. Tengkleng kok tengkleng. Nah, kuwi nganggo apa jenenge daging geger balungane, enak kuwi. Enak. Masuk kapan-kapan kita agendakan. Ya. Apa tengkleng balungan geger. Request ya. Request bayar ya request. Jajal. Sekali-kali ki ngamalke sunah ngono lho. Sekali-kali ngamalke hadis. Sing enak sih. Nah, saiki padha-padha milih sing rekoso apa sing enak. Wah, sing enak sik wae. Ngono. Minimal diniati ngamalke hadis. Ngamalke hadis. Mula ada ngeten. Salat sunah ki sekali-kali awak dhewe, salat sunah pas nang kendaraan. Ya, jenengan bepergian kuwi sekali-kali salat sunah. Ten ngene kendaraan, ben napa ngamalke ya hadis, ngamalke ilmu. Ngamalke hadis. Soale napa? Ben diamalke wong salat sunah niku ten kendaraan aman-aman wae senajan ora madhep kiblat. Sekali. Ora ketan jenengan pas nyuwun sewu karo krakal nang sawah, ya ta? Sapine ditumpaki salat misale. Nah, bayangke Kanjeng Nabi salat dhuwur unta. Lho ora apa-apa. Iki pas nyetir aja Allahu Akbar brek ngono. Sekali-kali. Faidatun. Annalah madhuhri utawa annalah madhuhri huwal qaribu minal idom walidhalika aladul lahmi. Daging geger miturut hadis niki itu dekat dengan tulang. Maksudnya oke balungane. Dan itu termasuk aladul lahmi. Daging sing paling enak. Balungan sing paling enak. Faedah yang pertama. Faedah yang kedua, sahabat hubbi rasulid dhahri bu'duhu an mahallil mahal najisi. Sebab Kanjeng Nabi kok remen daging geger, balungan geger kuwi soalé adoh saka nggon najis. Ora mungkin apa sapi nguyuh sapi ngising kok lewat
geger. Gitu. Nek sundel bolong ngono ora kok. Lewate geger. Hadasana Sufyanu bin Waqi'in. Sufyanu nggih. Aja Sufyana. Hadasana digentinu. Hadasana Zaid bin Khobabi an Abdullah bin Muammali an ibni Abi Mulaikata an Aisyah radhiyallahu anha saking Siti Aisyah radhiyallahu anha. Anan Nabi yang setude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala niku dawuh sinten Kanjeng Nabi. Nikmal idamu iki kaya hadis sing awal winginane. Sak enak-enake lawuh iku al khallu iku cuka. Lho ini menandakan bahwa Kanjeng Nabi nggih nate dahar mung karo nganggo cuka. Ya ora awak dhewe sego mung karo uyah. Kanjeng Nabi nggih nate dahar sing paling enak. Nah, mula ngoten kuwi. Maam ki ben ora gumunan. Ana panganan enak, tumbas. Tapi pisan tok mawon. Nah, engko nek diceritani kanca nek wis tau. Pas wayahe musim duren ana sing duren enak. Vera Santika misale teko dijajal. Ben engko nek diceritani wis tau. Lho iya, penting nek ana krungu sithik jajal, tapi pisan mawon. Angko sing liyane nek cara misale kok ana rezeki ya ora apa-apa dipindoni. Iya nek ana rezeki tuman kuwi nek enak ora apa-apa, nek ora enak kok dibolan baleni kuwi sing kebangetan. Oh. Nanti ora apa-apa dibok. Man. Nah, niku ndi mau. Hadasana Abu Karibin Muhammad binul Ala'i. Hadasana Abu Bakr bin Ayyasin an Sabitin Abi Humzatas Somali. Ana sing muni Abi Hamzata. Mriku napa? Hamzah, Humzah padha wae. Somali wong Somali. An Sya'bi an Ummi Hani garwane Kanjeng. Qala dawuh sinten? Ummi Hani. Dakhala nemoni alaya ing atase ingsun. Iki soalé bab makanan aja dimaknani dakhala manjing mlebu alaya ing atase ingsun. Ya ora mungkin garwane Kanjeng Nabi kok cerita masalah dileboni. Dadi manane ngeten iki ya kudu dipaski. Dakhala nemoni alaya ing atase ingsun sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko tanglet sinten Kanjeng Nabi. Maka Nabi bertanya, "Aindaki ana ta iku tetep ing dalem sanding sira?" Ana ta iku tetep ing dalem sanding sira saiun utawi suwiji jenengan gadah napa? Kanjeng Nabi tangkleten ngene garwane gadah napa jenengan? Mula awak dhewe nek takok ngene garwane ora apa-apa. Masak napa, Dik? Masak napa, Nduk? Ana masakan napa? Mboten napa-napa. Kanjeng Nabi nggih tangklet. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun umuhane, la mboten wonten napa-napa. Illa khubizun kejaba namung roti yabisun kang garing wa khallun lan namung wonten cuka. Pakola mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi, hati. Oh ya wis gak apa-apa bet kowe mriki, Hati. Ya wis gak apa-apa beto mriki. Kalih sumringah padahal mung ana roti wis garing. Kali wonten cuka, ning sumringah seneng. Mula kula panjenengan sedaya kok tanglet garwane ana apa nang omah iki? Jenengan badhe ngene kebon, kondur, posisi lapar. Nang omah ana masakan apa? Lah kok garwane jawab, "Waduh. Mong anane
lompong misale karo sego. Pundi. Ngono kudune ben seneng. Aja halah bosen. Mosok mangane iki ayo ya. Wis pangan bojomu engko. Protes, duit blonjo ora tau tambahi, ya malah ngoten. Kekurangan kita niku napa? Sering menuntut lebih tapi memberinya mboten lebih. Dadi wontene napa mawon ten griya kudu sumringah hati. Oh, pundi-pundi beto mriki. Ma akfara baitun ora ana omah kang luweh fakir. Maksudnya ora ana omah iku diarani fakir min udumen saking lawuh fihi ing dalem bait apa halun apa ana cuka. Jadi ketika rumah itu tidaklah lebih fakir apa baitun omah min udumen saking lawu fihi ing dalem bait halun ai illa halun kejaba ana apa cuka. Ketika di rumah wis ana cuka ki dianggep omah niku pun kaya dengan lauk pauk. Soalnya gandengane roti karo acar iki kan cuka kuwi mau. Nek dhewe gandengane kan sego nggih. Ampun cuka. Piye carane sego mangan karo cuka? Lah sego niku berarti mungkin sambel utawa uyah. Utawa kecap monggo lah. Ora kudu njuk nyuwun sewu, mboten kudu ana daging terus, mboten. Lho kadang nyuwun sewu. Nek jujur-jujuran nek wong lanang koyoke mboten mentingke masalah ngeten iki. Ana apa ngelih enak kabeh rasane mesti. Kok ana wong lanang criwis pengen mangan enak sampai nyeneni bojo kuwi berarti dudu wong lanang. Kuwi wis cangkem-cangkem wedok. Soalnya sing sering protes urusan panganan biasanya tiang setri. Bendina iki mesti ana ngene. Aduh, iki masak apa ya enake ya. Masak soalnya apa bingung pengine ngladeni sing sae mungkin. Tapi bayangane kuwi sakabehane dipikir sampai mumet karepe dhewe. Dan nek wong lanang isa enak-enake jan. Nek cah cilik beten malih nggih, nek wong lho. Wong lanang iki sak enak-enake wong. Wong lanang iki kudune ana apa didahar, ora dadak pilih-pilih. Saya Kanjeng Nabi, ana sing enak ayo. Ketemune sing gak enak ya tetap didahar. Tetap didahar. Nah niku. Cara dibayangke ngono mungkin kaya sifate kohmul ngono lah. Ya. Ana jajane kancane teko dipangan. Ana apa teko pokoke apa nang ngarepe teko diuntah. Nah, ana sanate kudu syukuri. Ngantos dikiaske ngoten. Faedah sing nomor setunggal jawazu talabit ta'am mimman la yastahyi minhu. Boleh kita tanya makanan kepada orang yang kita tidak segan. Maksudnya kita wis akrab lah. Boleh bertanya tentang makanan ketika sudah akrab, takok makanan ten gene garwane kan mun akrab karo garwane mboten napa-napa. Misalnya awak dhewe pun akrab karo kanca ujug-ujug kula dolan nggone Pak Gino misale. Pak Gino, wonten makman apa? Kula kok ngelih. Ora apa-apa jane. Sing penting wis akrab. Lho Mas Najib ki ngamalke sunah, ngamalke hadis kuwi. Kadang pas nang sekolahan brokol takok ngene kancane sing brokol. Mas apa? Aku tarono. Nah, gak apa-apa, boleh hukumnya. Gak apa-apa, sing penting wis akrab kan ora garahi nah. Nah syukur ya sak kadare, aja takok ngoten ujug-ujug rono nggawa tepak di bungkus. Wah. Tapi ada durung akrab aja.
Boleh tanya jawazu talabi ta'am mimman la yastahyi minhu. Awak dhewe tandane akrab ya ngono kuwi. Piye wis panen durene apa durung? Nah, iki berarti tandane akrab. Misale, saiki panen apa saiki? Akrab. Oh, aku wis dicipi kok wingi kok. Heeh. Kurang testimoni nih, mau dipeseni kon testimoni barang kok. Nah, iki saya utang testimoni iki berarti. Sayangnya melone wis entek. Wah, kali ora disyuting ini. Berair jarine anu kok sing Sohibul Melon kan berair. Juicy. Nah. Dua-duanya jare krimi juicy ngono piye jalwe. Sing nomor kali ada mutaklil wal ikhtiqar lit ta'am. Untuk makanan yang ada di hadapan kita tidak boleh taklil yo gak boleh ikhtiqar. Taklil ki apa? Taklil kuwi mung sithik. Daharan apa sugatane wis ana tapi awake dhewe kaya apa ya? Sithik krana mungkin gak seneng utawa krana mungkin rada jijik, rada malas niku mboten pareng. Apa sing disuguhke ya didahar. Tur aja ihtikor ki berlebihan. Sing nok adepane wae durung telas njupuk nggone pinggire. Mboten pareng. Mulane Kanjeng Nabi disuguhi nggih didahar yang ngoten niku. Kadang sekali-kali Kanjeng Nabi ngetes, disuguhke malih. Ah kudune ora usah kebanyak tanya langsung suguhke. Nabi ku mukjizat. Ketika disuguhi napa langsung dinikmati ngoten mawon. Ampun taklil krana jijik utawa ikhtikar. Ngentek-ngenteki bahkan sing ora ana ditekokke suguhi teh. Wah, ono anu to. Ora ana apa susu. Padahal durung akrab. Nek wis akrab gak apa-apa. Sampun akrab. Faedah sing nomor 3, la yabkhal bil maujud wa la yatakallaf bil mafqud. Sebagai umat muslim wonten kaidah la yabkhal bil maujud. Ojo bakhil karo sesuatu sing wonten. Jenengan gek wonten gek panen, misale panene kathah timun. Yo coba rakitan sithik-sithik. Koncone kon dijak ngrasake timun. Melon yo ngono kuwi. Rakitan sithik. Tapi yo wala ya takallah bil mafqud. Aja meksa golek-golekke sing mboten ana. Iki ora wayahe duren, aja meksa golekke. Ora gak apik kuwi. Ngenteni sok wae nek panen raketan sithik-sithik. Ning bendino. Nek ora wayahe mboten usume aja digolek-golekke, mboten panen. Memang. Engko hasilnya dadine ora enak bener. Ora wayahe meksa mesti ora enak regane larang. Mula kaya ten fikih barang niku ngeten. Awak dhewe slametan niate ya slametan asline. Nylameti sedina, rong dina, telung dina sampai 7 dina, 40 dina. Niku kan isih dijagake kan arta sumbangan utawa biasanya kan ana sing nyumbang beras dan lain sebagainya ngoten niku ten wong sedo. Ya niku yang dicake. Aja njuk dianak-anake, wah iki bapak iki koyoke nganu kok wong rada terhormat padahal ora ana artane. Teko kudu berkate ana sarunge ben berkat. Akhire utang. Mboten. Tinggalane wong sing sedo nggih kan mau dibagi-bagi. Dadi sapi-apike wong niku saderenge sedo pun bagi bondone. Wis iki tak atas namake Mahfud, iki tak atas namake sinten ngono. Wong tuwa pun ngoten niku. Mulane kaya Mbah Sultan iki saderenge sedo, pun tanah niku wis di atas namake. Iki tanah iki atas namake iki, wono lek ndang diurus sertifikate.
Ana balik nama balik nama. Tapi sisihke aku disisani sak apa misale sak lakon apa sak kotak kanggo uripku. Gantungan uripku. Kanggo jaga-jaga. Sehingga ketika kok meninggal, iki anak wis entuk bagian masing-masing ora tukaran. Lah bagiane bapake niki nek pas bapake sedo iki kanggo ngopeni napa jenazah hormat jenazah niki awit awal ngantos mangke mbuh ngekol apa-apa. Kan ora kudu didol misal hasil panene napa pripun. Ora nek wong saiki, wah iki jatahe Pak mbiyen Pak wis gak ono ayo dol didum bareng ayo repot nek ngoten niku. Terus nek ana sumbangan, mbah iku bentuk uang ataupun bentuk beras, bentuk minyak, soalnya beda daerah benten daerah kula Tuban niku nek ana wong sedo mboten wonten sing beto amplop. Takziah niku betone barang, nek wong lanang betone kadang betake rokok, kadang aku apa air minum ngoten kuwi. Kadang jajanan, nek tiyang ekstrim betone beras, minyak, pokoknya peralatan ngoten kuwi. Dan itu memang nyuwun sewu dalam tanda kutip rada larang. Beda nek daerah mriki takziah mono amplop kadang isine mo 5.000, 20.000 mending, kadang 5.000. Biasa to ngoten niku. Nah, Tuban ngoten niku. Jadi memang betone kuwatah. Nah, hasil sumbangan niku wau tidak boleh masuk ke dalam perut dari ahli waris. Kudune kuwi dicake kanggo napa? Hormat 3 dina, 7 dina, 40 ngene jenah. Soale niku hake jenazah. Hake jenazah. Mbah niku mangke ameh totalan buri nek wis payu didol apa piye monggo lah sing penting lah dicake kanggo niku aja kesusu dibagi-bagi. Kowe bar 7 dina kok hasilnya tesih kathah. Soale wong Jawa ya kadang repot wong mati wae diitung kok. Wah, iki mati tibane segara. Wetone dina tiba segara berarti sing napa takziah iki engko akeh hasile. Lho ngono ki ana hitungane nek wong Jawa ki kadang. Wah, matine tiba gunung iki berarti sing takziah iki pelit iki. Oleh sithik ya ngoten niku wong titen. Wah nek tiba segara keluargane seneng bar 7 dina kan kaya-kaya bebas ngenteni sampai 40 dibagi bagi lho mboten ampun. Bar 7 dina ya aja dibagi-bagi. Disimpen mangke dicake kanggo pas matang puluh. Isa luwih malih bondone ternyata kathah. Nyampe 100. Ngoten niku haknya jenazah. Haddatsana Muhammad bin Musanna wallahu a'lam bishawab.